enten napa nggih. Pengen nggih, pengen. Tin malah Aku mlaku kok. Oh ya wis, mlaku kok. Sik ora bahas sik. Alhamdulillah kita buka bersama. matur suwun. Semoga sehat-sehat semuanya. Matur suwun Bunario. Monggo bisa Barokah. Alhamdulillah barokah. Alhamdulillah berkah barokah matur nuwun Bunario sampun diundang buka bersama. Lagi sinyalnya niki sinyalnya muter-muter. Pisang, sapa sing ngesakno pisang?